pentolnya gede-gede guys. Gantian, bro. V. Bawa HP. Apa toh? Aku kalau mau bayar ini. Nempel. Nempel. Bila. Eh, cara teh gak bocor ya? Iki aku mau. Oh, mimi. Ini pentolnya gede-gede, guys. Tapi satu ae, ini satu doge. Lah ya kita di tok gelas iku mang, guys. Tenan iki lak iki yo mesti. Eh, piring tapi aja pentol. Mine tok ngono ae, mine mbek duduh. Kau leh ma, cukup no ma. Dan, gini. Ini gelas bayi dong, kurangi lo. Alah, cukup no kono no lo. Eh, jidan, ini watang ibu eloro gitu lo. Papa, papa. Iki lo, kok kira jalo mie apa orang? Eh, yang kat tutup peneh. Jidan, mie jidan. Iya, mie tok, pek. Nganu pe, kowe mangan no sambel tok pe. Ya Allah, apa gedan. Lah pentol tadi magi. Ya lo Kak, kupinge nganu. Oh iya. Eman. Ada gudik. Kurang korak bi anu dan. Duduk. Ya Allah, piye to kok ora dikeki mrica rek? He? Ndowo apa kan? Wae lho. Sekatung. Mbak sore tau. Mau. Mbak kecapi. Iki kuwe kurang kurang mrica. Gak dikeki mrica iki mau. Nang arek mangan. Bakso. Nang arek tekang kok. Kene mangkok to yo, ndo mangkok iki. Kowe ora ngono to, Dan? Bukan lawangku iki. Lah iki lho Mbak makku. Eh loro pe. Dipo dhewe gelas e kana. Betul ya. Piye, O? Ngomong to yo. Pinjam HP. Ya tekan ini rica enak kek. Ya enak ae wis. Nah. Mari ya, Mas. Benar arek enggak pedes kok. Piye pentole kek? Enak. Masuk. Iki rong lumpuk kabeh iki. Iki lak nglumpuk kabeh malah sip. Iki ngame yo tinggalen to. Nek dina iki artis e iki. Nurman ning ku ae lho. Thank you.
Ayo, sing penting seger. Penting pentole loro. Kurang banget. Kurang enggak. Heeh. Cuman buat Bella ya. Ini lho. Kayak teman ya. Masuk pentole, Bro. Enak. Ibu. Apa nih? Enak apa enggak ya? Nenekku lara. Ya jangan main makan. Aduh, jadi kecaos. Ibu. Ketep tok. Eh, mencolot. Ini panen lombok. Iya. Ora panen lombok ora nggih kentol. Sampai kan. Payek. Payek. Kerik iki ambek ayam. Bila yo. Mangan to yo. Wis gampang, sik to. Payek. Eh dicegurne. Aku nolak. Iki to jenenge aku mangan gak nikmat blara nyusu. Nangkeng tak. Enak tu rasa tu deh. Enak sih enak kerja. Hilal. Enak pentolnya. Hilal. Hmm. Wah. Jemah tuntal. Apa je dah? Mo. Jo apa? Mina. Mi juga no mi dah. Kurang nasi setan. Kurang nasi setan. Nasi sambil dong. Coba sih dek. Nanti dulu, masuk sih dulu. Nanti langsung balik mari nih. Semua kan. Cepat banget nampot ya. Mari ini tuh, mari ini kolak nengkene toh. Ayo kan rindangnya toh. Iya, ini. Mana mama? Bu mama.